Tulis. Nyempatnya. Oh, walah, tukang cukur to kowe. Nganyun maton. Semar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Nama telu. Heeh, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Anik mah. Hah? Lumenggung anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Pak Nigas Rikmo. Walah, tukang cukur to kowe. Nganyun maton. Nganyun maton. Nyemenggung lah nganyun maton. Pak Dimutogo kae Tejamaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe, Pak. Iya. Wah, gleleng ki aku anak dewa ya, Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan, Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karangkawi Dadaran. Iki nek wis gelem sugih. Semari nang kayangan kok, ya, Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta, Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe, Pak. Iya. Wah, gleleng ki aku anak dewa ya, Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan, Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karangkawi Dadaran. Anak dewa ya, Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan, Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karangkawi Dadaran. Karangkawi Dadaran tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Kena wedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake ama anggepmu aku saka batreno kowe. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter Katik Dayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Anak ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ora blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, panjen setan ran kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene, Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng mlebu metu mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngeling ngono, Mas. Di atas langit masa ada langit.
Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning Pager Alun, mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Legek-gegugek sak dulita mel. Sasat kadidene kecukrukan wukir sari. Kelepaning samudra madu manah kula. Dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Menika mboten pangling sinuwun Ndarawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura. Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna. Iya. Jagat waisane Bathara wayah Bathara jagat. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Prataku tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Adoh saka Rubeda, Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur. Nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat padhik Indrajala dewaku. Yo Kakang Semar. Wis tak tampa. Gawe bombong penggaling sun ora liwat. Salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Kula nuwun sewu. Jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Ndarawati. Menapa dene Praja Mandura? Sak wontenipun nggih Ndara. Iya, Kakang Semar. Malah katon kepenak nggonku sowan ngersaning Kakang Nayantaka. Ya, Semar. Kaya ora kurang prayoga prataning Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki. Kakang Nayantaka. Nun sewu Kaka Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandhawa Pada paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndarawati Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati. Asung paseganipun paduka Yayi Prabu namung kosok-kosok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Kaka Prabu Ndarawati kawula nggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Ndarawati. Kaka Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Kaka Prabu Mandura. Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka Mandura durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula Yayi Prabu Darmakusuma. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanen mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah Kaka Prabu. Inggih Yayi sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Mandura. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku aku ngaturke sembah
Werkudara iki? Yo. Dimas. Aja lara pangrasaning Siadi, lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa. Dimas Werkudara iya. Dasarmu apa? Apa pancen Werkudara duwe keluputan? Apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Ndarawati? Aja kaduk ati kajron penampa Yayi. Siadi ora darbe luput tumrapun Kakang, nanging wong sak jagat iki wis padha prisa, ora ana ingkang kuwat nampa sembahing Dimas Werkudara, kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja ta jamak lumrahing titah swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen. Sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kelawan pun Kakang. Mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kelawan pun Kakang, lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan pun Kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kelawan bocah nom. Pangestuning pun Kakang tampanana Werkudara ora sudi. Lho. Ora sudi nampa sembah pangestuning Kresna. Kowe ora gelem nampa sembahe bocah nom, tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembahe Werkudara, aja mangestuni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembahe Werkudara, aja mbok salahke yen aku ora nampa pangestuning Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun Kakang, ora ketang rada tidha-tidha penggaling pun Kakang. Sembahe Werkudara tak tampa pangestuning pun Kakang tampanana. Wenehna kono, kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Pangestu ora bosok, pangestu ora bakal mampu. Tresna nampa sembahe Werkudara kanthi tidha-tidha penggalihmu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis iku ora dadi berdondi. Wis tampanen sembahe Werkudara kanthi lega-legawaning ati. Dadak kok percaya iki apa Kresna? Koko Prabu? Nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa nuntun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan Werda wis sak trepe. Kuwi jeneng ngenggoni tata krama lan ngenggoni unggah-ungguh. Ngaten. Ya. Wis tampanen. Inggih. Werkudara? Nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin pangestuning pun Kakang tampanana tak tampa lahir batin. Wis rampung. Lha iya. Bule kakangku. Aku ngaturake sembahku katur bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katur. Koko Prabu? Nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa? Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi pancen tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anampa Krasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng Bule iki sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sak nggon-nggon? Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule. Monggo kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri gatheke Baladewa ki bule. Werkudara? Nggih. Kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikaning Koko Prabu to. Mbok yo aja disebut. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Koko Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi rak apik. Lah kok bule? Bule iki sirikaning Koko Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen Siadi muni bule ngono kuwi, tegese Siadi ki mirang-mirangke Koko Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikaning Koko Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule, njaluk tulung balenono ping 1000 kas. Kene leren ana kono bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora sagu diundang bule, aja gugat karo Werkudara, lan aja ngluputke karo aku. Ning ngluputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing tumitah sarta sing nitahake kowe kena ngapa kowe digawe bule. Ngerti wong urip ning alam padang kuwi bungah susah bejo cilaka sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas wujude apa wae
kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Merga wis diparingi urip. Kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wis malah mejang. Ya wis tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang Tampanana. Yo ndak gegem dadekake jimat prayoga nunggun lenggah bule kakangku. Wila baleni meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Dwarawati kaliyan sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing kathah dumunten kababarna wigatosipun menapa ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo Den. Kula kanthi manjing saklebeting bali wisma pepanggihan catur nitra kalawan ingkang abdipun Semar. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ing negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung piranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelapuraning sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuh Kyai Nayantaka. Apa to sababe? Dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Hanjrah ingkang Pusvitarum asiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya kugek sadulita mel. Nuwun sewu lho Den. Wiwit sekawit kula wis nggraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawon kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa. Sinengga kula menika wong aleman ning nuwun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten. Kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora. Ning sampun Sabtu ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Lah menawi Ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati
kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita, kula mboten ajeng nambahi, kula ora arep ngelongi napa sing dumadi. Jujur lahir lan batin kula nek iso lathi kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo, Kyai Semar. Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Nggih, syukur. Nai ngaten, Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe. Upami mbetahaken Semar rak sak mboten-mbotenipun paring dawuh Semar niku ming batur kula sago ditimbali aja kok ing Wancirina nadyan Wanciratri kula sagah. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta. Nalika Wanamarta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun Punta Dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya bener Kyai Semar. Kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae saya sentosa saya kondang kawenang lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami boten dipun benten-bentenaken. Lah niating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta. Ya lahir ya batin. Mengkono Kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Ndarawati. Semar ya dadi pamomong ning pengayom kalih pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babakan lair lan batin ing kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepunden wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora usah disoki brana picis, ora usah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwonda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula
sampean rawuh enten mriki niki nek pancen sampean ajeng nesu ampun dukani Pandhawa ning mang dukani Semar. Merga napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutagara, wekasan wewangunan menika saged rancak niring Sambikala. Jagat Dewa Bathara. Yayi, kula wonten timbalaning adhawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken dhateng Paduka Yayi Prabu dene Paduka mboten anjawil dhateng Raka ing Darawati. Namung sareng kula midhangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi, kepareng sak mangke ing Raka ing Darawati mboten badhe kantun nedhi mbebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Kyai Prabu Semantara ing Raka ing Mandura sareng kula midhanget sabdanipun Kyai Nayantaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura nedhi mbebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara Prabeya nanging menapa kemawon iki dipun betahaken menawi ingkang Raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta, nanging pangraos kula kaliyan para Pandhawa menika bebasan boten saged genggang sarikma. Inggih Koko Prabu, matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis mathuk sarta gathuk pemangging para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka. Mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar. Mangke riyen Den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun sami nyebataken pangendikanipun para pinter, pangendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel. Menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kaliyan pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon. Bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babagan pacobanipun. Mergi kanugrahan kaliyan pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan. Ning iso ngrampungi pacoban, kanugrahan menika badhe sumanding, Ndara. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakin nawang sesangga nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Purda kurore kagiri-giri Prananggana magawya gelarira wang-wang dereng ngantos paripurna Mbal Wacana Kilurah Semar Badranaya ambabar kinampi nggih nata ing Darawati miwah nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma miwah sangganing para Pandhawa jangkep ingkang sami mapan wonten ing Karang Kadempel. Dadak sakala ing mangke gedher madaning padukuhan Karang Kadempel samya alok yen to ana Nalendra ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa
manggah wonten ing Datulaya utawi wonten ing padukan Karang Kadempel. Drajak-drajak tanpa subasita. Akarya cingak kang samya mulat mangkono bae para kawula kanca biak-biak ana daya. Minggir dalu-dalan, dalu-dalan, dalu-dalan. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awita dencengan blegegegugeg sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok iki eneng priyagung wah sing munggah ana ing pendopo padukuhan mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan nala gareng dalem Pak apa iki kancamu dolan apa piye oh aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to Le? Lho. Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ku sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kan kok nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe Jo? Jo sapa? Oh, Udu ndeng Udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalindra. Iki kayane Nalindra sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika sinten? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Ya. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalindra. Ya. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Ya. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Ya, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira
rasaning para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, saora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, Gedibal, mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktenake para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para Nalendra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi biyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo meh ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung nek dukani. Ora apa-apa, Bagong. Kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kowe ndek nada cerewet. Sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika Sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Wah, lah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk arisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen. Ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, mula jure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, rak tenan ta. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal. Mesti watake angkara budine candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuju ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pagaralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semana aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah,
lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi tinemune wujude amung padukuhan Karang Kadempel. Mula Kang Saka kuwi Semar Praptaku ana ing Karang Kadempel iki aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedhe ping netra kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo meng kaya ngene kok dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong kowe njaluk apa tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Swaropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku kowe kandha. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Gelem, Pak? Iki ngapa Gong ora? Wah, ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dos. Bola-bali digrobyok Satpol PP. Kon pindah rono. Saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awite nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah, iki ngedolan kok ora. Sondo, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinangkani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pageralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ketaman Pagebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ning Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pageralun. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendra Swaropati rawe rantas malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petro. Endi dong ngewangi kowe? Domeng mendonong mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petro wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Neng saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki meng Mas Bagong.
Kowe meneng. Aku ora iso meneng. Wis to iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kajempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kajempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho, iki ngopo akeh wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Mbok kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marah omong-omongan karo kowe. Iki karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kajempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek wis ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ora blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek nang tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Lho pancen setan lan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Wis. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning Pager Alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya.
Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, dalah. Wah, aku ya dalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno wae. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter Kantik Dayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Ono ora tatara karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Mandura Basumbari keparat. Prabu muni kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur ta kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa Ratu Mandang Karya. Tur meleh kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Wis ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok njur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya. Lah aku dadi digoleki mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho, wis tau diapusi Bagong. Nate lho, edan tenan kok Bagong iki. Lho, perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plakapi Dara mboten eling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen, aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Mong aku kerep ngapusi ya, Truk. Kok iso gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngopo-ngopo. Ha sing nyaret sapa? Lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu ya. Ndara Werku Dara? Apa? Sampeyan lila nek Semar diboyong teng Pager Alun. Ora. Nek ora lila ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Ah, krungu ora kowe? Ah, iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trima. Nek ora trima sampean kudu iso mundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Piye? Ah, kabeh. Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak
cobane ya bakal ndang teka. Lah, ndoro dasih ucape Semar. Mula wektu dina niki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng pager alun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab, "Yo, tak tanggunge aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal loncat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane Koko Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara." Nggih. Melu aku. Yo, ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamit kok. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro dalem Pak. Kowe aja terus enak-enak kapienak. Kapimendo. Wis Bagong kowe aja omongan. Lho, ora aku iki Bagong kok ning kene iki ngopo to iki? Lukir. Iya Bagong, sampeyan wangun teng mriki niki. Nah, mriki niki. Terus aku nang kene. Lho. Kowe ngapa ta, Mir? Bus. Mau arep moncar sithik wae ra entuk. Di Nalindra lho, Gong, ora ning ngarepe Nalindra. Oh iya lali aku. Madirana Pras. Nggih. Kaya tepung-tepung kowe lah ketua Dharma Wanita. Heeh. Kula pasrahaken dhateng Jengandika Ndara. Iya, Semar aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem. Nitik dhateng pasuryanipun Nalindra menika nuwun sewu lho Den. Mboten disiki sing kuwasa ning niki ratu sing ora baen-baen. Kakang Semar, aja kuwatir mengko aku bakal gawe tentrem Karang Kadempel. Sinuwun Ngamarta kula kanthi manjing sak lebeting. Wisma, iya Kakang Semar ayu tak derekake. Petruk, nom-noman Karang Kadempel diketapke. Aja banjur meneng wae, masrahke lawan bendaramu. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Purna gati ning pananggilan Lurah Semar arsa nilaraken pendapi Karang Kadempel nalika semanten lumampah lon-lonan sareng Ranata Ngamarta eling-eling Nalindra ingkang wicaksana lahir trusing batin katingal saking Mandrawa gumebyar busananing Sang Nata Prabu Puntadewa. Sinang
Gusti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelarira wang-wang mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat dringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku Tumenggung Sumbang Suradikja ya sing mburi sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong heeh dasar para nyata pangkatmu apa belok RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing mburi dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 oh lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh Gong ora usah wedi lho Tru Ndara Sencake dibantu ora sambuk bantu aku ijen ngrampungi wadyabala saka pagralun kelakon ora sandadak mbok bantu weh ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel kula dilairake enten bumi Karang Kadempel nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya Tru ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki Tru dhewe golek sing elek-elekan wae sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek ndase ha iya pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono heeh wis kono do lunga wae aja dugem remeng menungso iki tak sampurnake Bagong sampur napa niku Bathara kono ora kok sampurnake terus tak patenane lah ngono lho kowe ngrasani arep nyirnake karo aku ora sagokan gunung tanpa guna kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu wah babu wani karo sing tawedene apamu ora mingkas karo tebak danamu kene marganing patimu maju Nyemar nah rasa dinaike Semar heeh anake Semar nomor 2 nyomet iki nomor 5 nomor 4 telu naman telu arep apa kowe ngomong ora cethong apa e wo bolongane irung keciliken Tru kowe sapa anakku Tumenggung anik mah hah Tumenggung anik mah sapa e Tru tulis nyematnya Tumenggung Panigas Rikma. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun ndak matos. Tukang ndak matos. Tumenggung tukang ndak matos. Iki misu-misu to Pak Deradong. Dadi adera loro ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene iki. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. amat banyak ojo wadur tengok mati namanya maju mana tambah yang apa ya tulis oke banget
Wah nyomong kok mbak tuling yo kok bangen ngendake lemah.